lumepune agama Islam ana tanah Jawa dan kendat pepalan uga ujian wali songo kasembatan tegak saiki wis aman pancen nyata ana tlatah Jawa agama Islam nyata kuwi sing utama gawe tuni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Ratu Sahe Sunan Kalijaga Angkone nyebar lewat setiwa wayangan susah payah ke beban lan uga ujian aneh nyatane wali songo kasembatan banjur critake rukun Islam ing wayangan sangat loro gambarane poso pungkasane munggah cilamun kuwasa yo ngono kuwi gambarane Pandhawa nyata ana tlatah tanah Jawa agama nyata kuwi sing utama gawe tuni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sahe Sunan Kalijaga agone nyebar lewat setiwa beban lan uga ujian nyatane wali songo kasembatan banjur critake rukun Islam ing wayangan Yuto bayar zakat
munggah silamun kuwasa apa wijaya dadi raja ing Astina Sagadan loro ten gambarke Raden Arjuna salat kang kuangat ten gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacahan agama nalika lagi perang tempo Bratayuda bayare jagat dadi nama Raden Arjuna Raden Arjuna iku gambaran ning poso ning pokasane munggah silamun kuwasa apa wijaya dadi raja ing Astina ya ngono kuwi rukun Islam gambaran Pandhawa nanging lakune wektu sing gerus tresnamu kaya aku ora tau ning atimu ora sekabeh salah kuwi ana sliramu ning sliramu teka ngapusi aku wis kerep keloro-loro atiku abad nyagang isu janjimu nanging sliramu ra tau nyoba ngerti atiku kang tansah rekoso jagani tresnamu sliramu dadi gembange ati kang jaga rina kelawan wengi ben jaga lae mangsa ngelomke tresna iki sakuwate daya angkot bukru kepi nanging lakune wektu sing gerus tresnamu kaya aku ora tau ning atimu ora sekabeh salah kuwi ana sliramu ning sliramu teka ngapusi aku yen watine ngelontorke tresna lahir batin aku wis lila timbang lara iki saya ketawa-tawa timbang lara saya ngrusake rokok wis kerep keloro-loro atiku abad nyagang isu janjiku nanging sliramu ra tau nyoba ngati atiku
kang tansah rekoso jagani tresnamu sliramu dadi kambange gati kang kajaga rino kelawan wangi beno jaga ae mangsa ngelapke tresno iki sakuwate kaya anggot kumbrung kepi nanging lakune wektu sing harus tresnamu kaya aku ora tau nang atimu ora sekabeh kesalahan kuwi ana sliramu ing sliramu teko ngapuh Gusti aku yen wajine ngelunturke tresno lahir batin aku wis lila timbang lara iki saya ketawa-tawa timbang